kawiwitan dina iki. Kepiye siagane para prajurit? Perkawis sakaripun sedaya para prajurit sampun patos. Sedaya prajurit wedana sampun kula kempalaken pun sak taun. Ing ujug kantun negoda panjenengan. Manggalapati. Niku leres, sedaya sampun siaga enggal. Yen pancen kesaga, budhake. Ora ing tamtomo. Gawe kali budhak para prajurit ing Kurawan. Tak buruan kelawan. Sanjata lumaksana kita-kita. Tandya! Tandya! Sepisan meneh tugas lawan. Aja temune bali ing Kurawan yen pancen dadi musuh. Biyen miwiti perang adat antara Medang karo Warawari. Aku pengen takon nganti kowe ngirit kabeh prajurit saka Warawari nganti teko tepes piringe Kraton Medang sedelan karepmu. Dadi semurung. Wektu dina iki aku bakal miwiti perang adat kang wis dumati. Enggal tentoke Warawari apa Medang? Ayo tak geblek.
Mati gue. Orang mati dong. Soteng, soteng mundur. Aja mundur. Guys mundur. Orang-orang mau dengar tes ini. Mamu aja yo wis koyo. Mundur, mundur. Lokasi dulu. Apa? Jajan kepilih. Duduk Pak Gotri. Ada Pak Gotri. Ora kayak berbeda. Musa bebas ya bro. Ini maju. Tak jangan maju. Aku bebas are. Bebas are. Wah,
Hei, aku pergi dulu. Boleh, aku mulai masuk angin perang. Perang ganggu ya, perang ganggu. Ayo, set, ayo. Tulungnya apa? Duduk ya, saya duduk saya kudu kowe. Yo ora, kowe ku menungso. Ah, iso. Kuwi rasa. Menungso dipancari kok meneng ae. Sini bola. Putune kamu kata kala bahasa. Kowe ngono bilang macan. Iya. Ayo, gerak. Tapi sebotolnya sedang remuk. Melu itu batu. Iya. Bola abang malah bola hijau ini. Bola abang malah bola hijau. Lantar iki lho. Si
Mbakku. Ini kalah mancal. Mancal kalau mancal, udah semua kuat tuh. Sikilmu jajali. Beli nih. Orang gojak. Tumpuk Padahal sekarang harus beli ini. Deno. Oh iya deh. Kira-kira naik mancal dia. Saya tawarin dia sorry lo kan ngumpul. Aku sih ngumpul. Iya. Maksudnya ini, kayaknya saya ngumpul lah pacaran. Kumpul sing dhuwur iki mungkin pada. Sing dhuwur. Baru. Duh, semua ini piye iki? Ayo. Yeah.
bener rapi sana ya? Iya. Iya. Kalau balik aja cang sandal. Balik. Oh salah terus. Hah? Jadi lapisan ning kono kok wis. Kau bilang di sini wah. Oh, ilangin nyawaku saka ragaku. Ya pancen rebus jalo. Akan turutan. Maju tak kira dari senang wae. Mulai penjelasan sengaja. Hola,
Ora ono ki opo ki? Lho. Kurang ajar. Kok aku dihapusi? Semono aja gawe jayan, Sepisan meneh, ojo kuatir. Aku liwat. Karepe wong piye? Kurang ajar ana ketek. Barengan. Mana itu mana bro? Wah, ketek. Ayo. Orang kena. Ketek jangan jadian dong. Ketek, betul. Ketek. Loh, yo, dak sing cono. Ojo gemuyu kowe. Joget to bakal dikendangi Pak Rus kowe. Maju rek gedeng siramu. Moh. Kowe sing maju. Maju rek. Maju. Serutuk kowe. Ampun. Aku pengen urip. Apa bos? Ojo aku pengen urip. Waduh. Aku tidak mempan dengan rayuanmu. Sungguh terlalu. Waduh gatel. Aduh. Apa itu? Apa? Lah iku mau. Apa? Perkara tewek ngono. Urung. Duar. Aduh. Bro. Kowe aja get-geti kok. Aku tak tutup isik lho ngantek. Ngene ya. Iya dong. Ngene ya. Perkara bodor. Urung. Nek dor ngomong ya. Kasihan deh lo. Cah cilik-cilik juga kaget. Lho ya ngene kan ngomong kowe. Waduh.
Ayo Pak Ros. Yen pancen kowe wani kalah, maju kowe. Kowe wani karo aku? Wani. Lho, aku ya ora wani. Kowe wani ora wani piye wani? Wani. Kasek. Kowe iki. Tak semono aku. Stop. Kayak kasih loro ah. Aku biasa carane lho. Ah, dibangi lho kok. Besok ben iso ngomong. Jadi kasih tuh. Iso. Tak jam. Kok lebu. Paling ngadani itu teman. Lah. Hei, Hei. yen wani ambek aku kowe. Ye. Hei, Tangannya. Soalnya kalau gede-gede. hei, Apa? yen wani ambek aku kowe. Wani. Aja lo kowe. Gini. Pakmu, Yo. bojomu, Yo. anakmu, Yo. kon rene, Bapakno. tarabenane. Jangan rekoso dadi prajurit. Perang terus iki kesel. Laren dhisik. Saiki ning ngene. Leren. Golek es. Es ning alas apa ono bapak elek akeh. Kowe liwati bakul apa ora? Liwati bakul apa ora? Wong liwati. Ora nyaking es. Kowe tak wingi. Golek es. Siji loro telu. Telu. Es ono ya? Ya. Es ono ya? Ngapa ora sida? Aku kadung pegel kabeh loro. Lah iya kok ora sida? Warna cegatan lho. Kowe aku motor cegatan. Ora ono pipi kok cegatan. Iya maksude iku lho. Lah yo ora ono cegatan polisi ta? Lah yo kalau cegatan polisi apa wedi? Hei. Cegatan apa to? Ora. Oh alah. Halusinasi kok wedi kabeh. Sing apa ora tutut. Sini gawat alas. Alon. Wedi alon. Aku tinggal terus kok. Bisa mulai ngene. Piye? Bacotan delik. Jentek saka mburi. Ayam bebek. Ayam bebek.
Ku nanti Beb sayangku Kali apa sih? tapi aku kangen Mama kesepian. kangen ih Rene Beb Iwan sayang. ih Sayang. apa Aku kangen. wadah Sayang dong. Iki anake sapa? Asu. Aku nyamar dari foto ngomong aku cegal. Aku nyamar. Rupas aku kirek kowe. Asu. Ayo aku asu. Sing ngomong kowe asu sapa? Iki piye kira kanca waktul iki? Lu kurang ajar piye? Iki kok jaga omah kok. Aku ngeleh pengen mangan no. Pakan wis tak siapin ngono kok sok. Di rono. Saiki nang ngene. Kowe balik. Melu. Ono pocong. Beb, lho, kowe kok jungkel Beb? Dasem ndi Beb? Beb, Beb, waduh ciloko iki, aduh, Beb, lho, dasem hilang. Karek sikilem sing kapalan. Sayang. Beb, Aku tega sayang. Aku kalau biarin cikulan. ayo pulang. Gendong, manjane lah. Pateni wong. Ambeyen iki. Kersane Sang Prabu Mangkunagaran. Semoga salah isra. Pundi utusan Sang Prabu kabeh niku utusan Sang Prabu. Ngaten nggih. Kula nyapeh perang niki mboten pribadi mboten. Awit kula nampi dawuh saking Sang Prabu Mangkunagaran. Rene Sang Prabu menika badhe ngesaken rerembakan utusan saking Warawari. Lho, bener kok kanthi minjaki pendhapa. Nuwun sewu. Sampun ngantos panjenengan menika sesonampun. Kula kuwatos menawi panjenengan lampah mingkah wonten ing Pendapi, mangkene kula dikeroyok prajurit saking Medan. Leres paman patih. Upami panjenengan nderek paman patih. Dan kuartos jenengan dikrocok gawan kata. Iku mboten watakipun tiyang Medan. Bener. Estu napa? Nek enten dedel kulite penyan kula yang tanggung jawab. Saestu. Oh, pinter. Wonten Cidro sampun klepataken teman-teman. Hah? Potong jombo. Ayo hati-hati. Yen mengkono kayu-kayu jebok sareng. Stop.